lelampahan kang kawuri rantai ora pantes. Saiki nembang karo Mbak Yumu, Mbak Umi. nggih Siap? nggih siap Bapak. Oh iya, apa nembang apa yang rada hot ngono. Derek gubuk asmara. Buka asmara sampean saged? Nggih saged. Ning iki mandeg ning tembang lho ya, aja dicontoh ya. Nggih. Oh iya, ngono kuwi mandeg ning tembang. Yo cah loro. Yo ngadeg kabeh. Umi arep ndalang apa piye? Ora usah ya. Ya wendang. Berdiri berdua dalam lagunya Gubuk Asmara bar kuwi engko rengu karo Mbak Winong. Ayo. Yo berdua. Jan. Jan. Iya. Ayo. Ya dibawani si Om. Apal toh? Ayo dibawani sih, ayo. Lo diajeng malah seneng gidolanan toh, ora iya. Yo dibawani, pocong yen ora kleru ya. Kang Dar. Yo, ngono Kang Dar, ayo golek dhuwit, yo. Nyingkar nyingku Tega ngeneki lintang wayang kaya ngono kuwi. Digolekne sik. Arep golek sing elek-elekan kok ya renek ning kene api kabeh. Sik tak golekne sik ya, Nduk. Sampun Bapak niki mawon mboten napa. Niki mawon mboten napa-napa. Alhamdulillah, lek kowe trimo alhamdulillah. Ya, mergo engko sing nesu gelar engko ora marang ya. Apa-apa terus. Ora nek wayange iki. Iki piye to dalang kocok wis ora nek wayange lho. Wis. Iki dalang piye iso omong ora nek wayange iso kuwosong ngono lho. Ambo ya. Yo, bar mayang kok semampir malah koclok ora. Yo, Nduk, lintang, ya, Tang. Ya. Akbar aja dicontoh sing ngene iki ya. Aja nyontoh iki. Ya. Yo. Mutan. Nano. Lelampahan kang kawuri. Ya bareng tresno tulus. Ayo. Tresno tulus nadyanengku buk kencan semayan iso kompak so saloro jiro lu ya wis apik kaya Durmagati pisan ayo apik yo diaturake Gubuk Asmara oleh Umi Hafifah dan Mbak Lintang Kairo dados.
dalang karo Nduk Umi ya. Nah, sik mau jare cita-citane dadi dalang. Tenanan serius apa guyon kuwi? Nggih. Serius. Saestu nggih. Mongko racake sing laris, sing payu lho, racake ora kabeh. Ki dalang lanang lho, Nduk. Nggih. Lho solek sampean pamane dadi dalang ora payu piye? Nggih, mboten dados dalang malih, Bapak. Terus arep dadi apa? Dosen mawon. Oh, dosen. Nggih. Dosen iki kudu kuliah S2. Oh, ngaten nggih. Heeh. Mongko lha. Wiji urip, Pak. Dan niku lho Ibuke. Ibuke. Iya, ya wis. Cita-citae ora perlu mikir sok bakale payu apa ora perlu mikir babakan sok materi dadine piye ora perlu, ning sementing sinau waton positif. Nggih. Jajal dodo sik. Ayo. Slendro apa pelok? Ayo. Napa nggih? Apa? Apa bebas? Napa nggih sing Dodo kenek patetan ya kenek. Napa? sendon mboten napa-napa nggih. Oh, ora apa-apa sendon. Sing jenenge suluk ki lak ana patetan, ana sendon, ana dodo. Nggih. Ya sendon iki dari kata sendu. Nah, ya piye? Sendon piye? Sing apa? Ingkang patet 6 niku leng-leng ramyane ingkang Long ramyane ingkang kuwi to. Kuwi patetan jenenge. Ya. Ditenane anggere direbapi kuwi patetan. Nah, nek sendon ra direbapi. Nah, ning lek nek sendon Abimanyu, kae jane patetan. Mung jenenge patetan sendon Abimanyu. Eloyono, ae lho. Oh nggih. Oh nggih. Lung ayo jajal. Ayo. Nah. Lung Leng-leng ramyane sasongko tenan ta iki. mangken tanpa tangan untuk anak kita ini. Nggih, matur sembah nuwun. Lumunku lho kok apal lho sampeyan. Lah bapake dadi dalang nganti tuweke bukune semene lho.
Lho sampean kok apal di luar kepala. Kuwi mau jenenge patetan 6 wantah. Nggih, Bapak. Wantah ya. Nggih. Luar biasa. Ngeprak jajal. Engko tak paringi wayang siji, yakin demi Allah. Kena dipolahke kena nggih latihan ning omah. Ngeprak ya. Nggih, tapi niki derek ajar nih, Bapak. Ora apa-apa, ajar. Wonten klentunipun pangapunten nggih. Oh, lek kleru tak pidana pati kowe ora. Ora masalah, Nduk, ora masalah. Apa lewat kene saged. Nah, kene lewat ndi? Mriku mawon. Sirku tak junjung rene ben kaya wayang golek ngono kae lho, ora. Ayo, lan mburi ya wis ora apa-apa kene-kene. Ya, njajal. Senengamu wayang apa lek dolanan? Nggih napa? Ya wis kene. Oh, miki ditinggal miki. Kene kayak kene. Nah, rene Nduk, rene. Jan luar biasa. Dengan dalang wanita menggelar lakon Dewa Ruci, inilah dia Nyi Dalang Lintang Kairo. Nah, arep linggo dhewe apa dipangku Bapak? Cah cilik ada ora. Lenggah dhewe. Kene. Ya kene nyanyi. Ya. Nah, kene. Oke. Yang ngene, Dik, lat kene ora apa-apa. Wis arep ngetokne wayang apa pilihan nang kene nek Sumantri ana Cakil, ana komplit. Wis. Ya ngono ya enek. Arep ngetokne rantai iki enek rantai. Ya, ndang. Nggih, mik ya. Niki pripun? Ya belajar sila no. Lek ora sila kan ora iso ngeprak. Lek urung iso sila tak silakne. Ndang ngono. Tak ajari sila ngono lho maksude, Nduk. Nggih mik ya, Nduk ya. Nggih. Nah. Kurang maju. Dijejek jruwek ngono. Waduh, kaget aku ora. Mungkin geti cah cilik ora. Senengane. Ya. Angge mik kuwi apa sing iki rada gedhe. Halo iki. Kuwi ya. Wis milih wayang apa? Iki Cakil. Nah, wis petuk. Wis. Arep ado-ado sik apa langsung ngomongan? Apa langsung perang? Lek perang dereng saged, Bapak. Kisane napa? Napa nggih ngeprak niki kalih joget-jogetaken, Bapak. Karo apa? Jogetaken wayang. Nggih. Oh iya berarti srepek berarti. Didodoki ngangge iki ya. Iki cempala. Iki sing mimpin wong semene iki cempala. Nggih. Iki lek muni dedok mesti kabeh engko muni. Nek lek wis muni ngungkuk ra mandeg-mandeg lek ora iki kok suwuke ngangge cempala. Mula cempalane dalang ora entuk ilang. Lek ilang ora iso mandeg gamelane. Ya. Ya iki dicekel ini. Nah, ngono. Wis luar biasa iki. Ya, coba gelungamu ambune solar to, Nduk. Ya ora Nduk, ora guyon. Ya. Dalang wanita Nyi Lintang Kairo. Yo, dedok. Ayo, luar biasa. Iso ngeprak tenan iki bocah iki. Ya. Jogetnya apa jogetnya? Cabut. Kok bisa? Oh, nggak kalah. Oh. Buta dereng saged. Iya.
Tepuk tangan untuk Lintang Kairo, ngeprak iso bocah iki. Nggih, lek kopro nduk njajal kopro ngene. Ndang. Iso. Lek karo ngadeg ya ora apa-apa lek angel. Ndang. Yo, Wah, elok. Iso kopro ngene iki mongko kula isane gur ngoprone Bu Kesi lho, Pak. Lah elok. Mpun nggih. Nggih, sampun. Engko lek ndalang terus ndak mateni pasarane Pak Yoyo ya. Nah iya, sekali lagi tepuk tangan untuk Lintang Kairo. Wah, iki bocah iki calone walah medeni wong iki ora. Iya, iya. Heeh, iso apa ora nyepot? Nah, saged. Oh iya. Lah. Niki ya, awas jiret guluku awas. Ah, elok. Ya lah. Mau Bapak lek janji nggih semangat sampean, Bapak arep maringi wayang. Wis. Bukan sih rasa waduh ora apa-apa. Tresno karo bocah rasa iman-iman. Tak goleke wayang sing arang-arang dalang duwe, Nduk. Ya. Lho iki ora ngger wong upin-ipin lho iki lho. Oh, ora nek tudinge iso obat dhewe, Nduk. Lho, kowe manut karo tanganku. Yo. Lho, kaya ngono. Sampean, Ndang. Sampean ngene yo lek obah. Ngene yo, Ndang. Lho. Nah. Le. Oh, elok tanya iki. Iki regane 5.000 mau. Elah luar biasa. Ngono kuwi sik. Ya. Nggih. Ora apa to? Napa? Ora apa-apa to? Mboten napa. Apa-apa aja batinmu engko misuh yo dalange. Aja ora. Mergo wayang yo larang ngono. Ndake wayang tenanan kok aja malah karo bapakmu didol malah cilaka. Nah, nyinden sik ae ya. Nggih, Aku wis kakean ngenehi wayang wong dadi iki wis ngono kuwi ya, Nduk ya. Nggih. Ngono ae. Arep tak iki ya, engko nggo nyanyi ning omah ya ora pantes ora.